Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Hijri Makkiyatun Tis'atun wa tis'una ayat. Potai surat Hijri Makkiyatun bangsa surat sing diturunkan ing Mekah. Tis'atun yaiku 9 wa tis'una ayatan lan 90 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitab wa Qur'anil mubin. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Alif Lam Ra. Allah alam zat sing wis kersa, zat sing kersa bimuradihi lan perkara sing dikersano Allah. Bidal kaklan mengkono alif lam ra. Tilka hadil ayatu tegese utawi ikilah pira-pira ayat, tanda-tanda kebesarane Allah. Utawa ayat-ayat sing diturunno Allah, iku ayatul kitab, iku tanda-tandane kitab, atau ayat-ayat sing diterangno kitab. Ayat Qur'an tegese ayat-ayat Qur'an. Wal idhofatu ta'idhofa bimakna min kan maknane min. Wa Qur'anil mubin lan Qur'an mubin kang jelasno. Maknane mudirin tegese barang sing jelasno lil hakim maring barang hak. Dijelasno minal batili saking barang batil atau terpisah saking barang batil. Utai dawa wa Qur'anil mubin wa atfun ku ataf bi ziyadati sifatin lan nambahi sifat. Rubama yawaddu kira amasyuraya tambah tasdid. Rubama yawaddu terkadang seneng. Kutai rubama bitasdid lan tasdid. Rubama wa tasdid lan tasdid. Rubama kira amasyuraya rubama. Rubama yawaddu terkadang angen-angen utawa seneng. Ya taman tegese angen-angen sapa alladzina kafaru sapa wong sing kafir. Yaumal kiamat ing dalam dina kiamat ida ayanu nalikane wis nalikane wis buktekno sapa alladzina kafaru wis nyekseni sapa alladzina kafaru halahum ing kaadaane alladzina kafaru dekne wis roh nasibe wa hal muslimin lan ing kaadaane wong Islam kabeh wong kafir sausé roh kaadaane ning akhirat dibanding kaadaane wong Islam iku arep-arep laukan diparil diandekan laukan andekan ana sapa kufar atau diparil ana sapa kufar muslimin iku Islam kabeh. Waruba teruba taksiri krana makna taksir. Fa innahu mongko sak temne kelakuan yak suruh dadi akeh mendung sanging kufar apa tamanni dalika arep-arep mengkono-mengkono anane dadi Islam. Wa qila lan diucapno teruba takwini krana makna taklil makna nyideno. Fa innal ahwala mongko sak temne prahara kiamat utawa gunjang-ganjine kiamat kutub hisuhum. Iku ngagetno apa kiamat ing kufar. Fala yufiku namung ora waras sapa kufar.
Fala yafikuna nusami yufikuna te yafikuna mung ora waras sapa kufar. Hatta tamanno ora padha sadar sapa kufar, ora padha waras sapa kufar. Hatta tamanno sing ora waras sapa kufar dalika ing kono-kono kabeh. Illa fi ahyain kecuali dalam beberapa waktu qalilatin kang sithik. Zarhum yaqulu wa yatamatta. Zar ninggalno sira Muhammad, ngembarno sira Muhammad. Cara Jawa aja gubris sira, aja peduli sira gumeng kufar. Utruk tegese ninggalno sira al-kufar ing kufar yang Muhammad di Muhammad. Wong kafir ku barno kabeh yaqulu ingkang padha mangan sapa kufar. Wis omongan mangan lah wa yatamatta lan padha seneng-seneng sapa kufar. Di dunia lan bagian dunyane kufar. Wa yulhihimul amal, wa yulhilan nganggurno atau nyibukno him ing kufar. Yusghilu gum tegese nyibukno gum ing kufar apa amal apa angan-angan. Angan-angan ditulis umri kelawan dawane umur wawiri lan yane tulis umri. Mereka tersibukkan karena fantasi dunianya aning imani ngalahno sange iman. Fato kaya alamuna mongko bakal mesti sapa kufar akibat amri ming akibat pilihane kufar to ing akibat perkarane kufar. Wa hadza utawi kila dawu zarhum yaqulu wa yatamattau. Kanjeng Nabi kon ngembarno iku mansukun. Iku qoblal amri iku sedurunge den perintah. Sedurunge den perintah bil kita lan perang. Wa ma anlakna lan orang rusak sapa ingsun ing qaryatin ing siji des penduduk utawi mini dari jatun dari gauri sing kersane sapa ahwa sapa penghuni qarya. Ila wala kecuali itu tetap kedua Korea kita pun utawi wis ana batas ajalun mesti batas maklumun kamu den tentono. Maksudun nek tengkan den pastekno dikira krana musak ning Korea. Mata siku ora bakal iso disi sapa min umatin sapa wong pribadi maupun wong akeh. Ajalah ing batas ajale umat utawi min zaida. Wa ma ta'siruna lan ora iso padha ngafirna sapa umat ya tak soruna tegese ora dadi akhir sapa umat asu saking ikilah ajal. Wa qalu lan padha komentar sapa kafir Mekah kufar maka teteke kafir Mekah ngomong di Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh ngomong oleh usul ya ibadati nusila alaihi dzikru ya ibadati eling-eling wong nuzila ingkang den turunna alaihi ngatasi lagi apa dzikru apa Quran. Wong sing ngeklaim nak dirinya itu dituruni Quran atau wahyu Quran itu kese Quran fi za'mihi ing dalam penyangkaane lagi. Utawi sira Muhammad jare wong kafir-kafir Mekah inna kata temne sira Muhammad iku la majnun iki kene wong sing edan. Lauma tatina mbok yo nekakno sira Muhammad nak kita bil malaikati kelawan bawa malaikat. In kunta lamun ana sira nasofi dina setengah wong sing bener kabeh. Fi kaulika ing dalam pengucap sira annaka nabiyyun satemene sira Muhammad nabi ini nabi. Wa anna hadzal Qur'ana lan satemene kilah Qur'an min indillah ta'ala sang kersane Allah taala. Kala dawuh sapa apa manunzilul malaikata illa bil haqq. Sebagian qiraah ma tanazzalul malaikatu illa bil haqq. Manunzilu kala waca sing qiraah masyhur yen. Manunzilu ora nurono ingsun. Ingsun ra nurono al malaikata ing malaikat ingsun ranurullah ila bil haqqi kecuali nggawa kebenaran. Sebagian qiraah ma tanazzalu ora turun sapa al malaikatu malaikat ila bil haqqi kecuali lan nggawa kebenaran. Di qiraah niki kados qiraah tanazzalul malaikatu wa buang tak. Fi tetep ing dalam tanazzalu hasbu ihdata ayu ta buang salah sini tahu. Ma tanazzalu ora turun sapa al malaikatu malaikat ma nunazzilul malaikata illa bil haqqi kecuali lan nggawa hak ail azabi tegese nggawa siksa. Wa ma kana lan ora ana sapa kufar ing dan nalikane mengkono esina nuzulil malaikati tegese nalikane turune malaikat bil azabi lan siksa. Ora ana iku munduri nek den tunda kabeh. Wa akhirina tegese den tunda kabeh. Inna nahnu nazzalna dzikra. Inna tak temen ingsun Allah takkidun utai nahnu ya ingsun takkidun iku dadi tauhid. Lismi inna maring isime inna au faslun utawa utai nahnu domir fasl au faslun utawa utai nahnu domir fasl. Nazzalna iku nurono kita ingsun nurono Al-Qur'an ing Qur'an. Az-dzikra ing dzikir maknane Al-Qur'an tegese ing Qur'an. Wa inna lan tak temen ingsun Allah maring Qur'an ing la hafiduna iku diktine jaga kabeh. Yoga minat tabdili sangking dan rubah Quran wa takhrifi lan nggih tegese dirubah sami di napa di ora arep ta dirubah
Wa ziyadati lan den ditambahi huruf utawi ya huruf wa nafsi lan den kurangi. Walakat arsalan teman-teman ngutus ingsun ing kopi kasing sedurunge sira Muhammad rusulan ing pira-pira utusan fi syia'il awalina ing dalem sejenis kelompok-kelompok sing akeh sirokil awalina tegese firqah-firqah kelompok sing akeh wa ma ya'ti imlan ora teko ing ngake wa makana ya'ti sapa rasulin sapa rasul sapa wae ila kanu terkali ana sapa kufar bihi kan rusul biastajiruna ngenyek kabeh kastija kaum ika kaya jeneng ngenyek kaum sira bika lan sira wa hadza utawi iki kutak silata teng adem-adem panjenengan lagu maring kanjeng Nabi wa hadza utawi iki bahwa setiap rasul duwe nasib didustakan kaumnya iku tak lihat niku ngarem-ngarem panjenengan Nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kadhalika kaya mengkono-mengkono kabeh nasluku ngambahno ingsun utawa gawe ingsun ru ing ikilah dalil misla idkhalina tegese sepadane nglebokno ingsun at-tadbiba ing gorohno fi qulubi ulaika ing dalem atine mengkono-mengkono kufar nukhiru nglebokno ingsun duwe takdir fi qulubil mujrimin ing dalem ati-atine pira-pira sing tukang dosa kufari maka tegese pira-pira kafir Mekah layu nino ora padha iman sapa kafir Mekah bi iklan kanjeng Nabi ibn Nabi tegese iklan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tawakat salat hale teman-teman wis kliwat apa sunnatul awalina apa sunnahe wong sing dhisik sunnatul wa tegese sunnah Allah taala fi min dalem awalin minta dibihim yaitu saking nyeksa kufar tidak dibihim sebab oleh mendustakan kufar ambiya ing pira-pira nabine kufar wa haula ade mengkono-kono kafir Mekah musuh padani kufar-kufar sing awalin walau fatahna diparing buka sapa ingsun alih ngatasi kufar baban ing siji pintu minas sama isanging langit. Fadzallu mongko padha dadi sapa kufar ing dalem bab ayat bab iku ya rujuna iku iso munggah sapa kufar ya saduna tegese munggah sapa kufar. Lakon yektene ngucap sapa kufar inna masukirat. Angin sine den sihir. Sudah tegese den tutup-tutupi apa aksoruna pira-pira peninggalan kita. Karena lu kali ini kita ibu kaum masuruna ingkang den sikir kabeh. Yo kaya lu tegese khayal la ilaha maring kita kodalika mengkono-mengkono napa niki jenenge fathul bab minas sama. Bahwa langit kesane terbuka itu boten krana mukjizat tapi krana sikir. Iku dari tiang-tiang kafir. Mungkin kalau terangno niki mungkin pun nami kok tenen awak iki suara kalau terangno sithik sing menyangkut apa awak iki suara. Kados mulai Yasin, Toha, terus Alif Lam Mim sampai Alif Lam Ra. Niku disebut awal itu suara. Muka ejal ulumul Quran disebut awal itu suara. Nah itu termasuk misterinya Quran itu banyak dimulai dengan huruf hijaiyah. Dengan huruf apa? Hijaiyah yang tanpa makna. Yang tanpa apa? Makna. Nah itu ulama-ulama itu rata-rata memilih nafsiri Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Pokoknya Allah piyambak sing pirsa. Sehingga terus menjadikan orang-orang yang model intelektual kampus itu menyoal karena ulama-ulama dulu dianggap malas berpikir. Oh gawani nebak, gawani apa? Akhirnya sing nekat dikata, sing wani nafsiri apa? Alif lam mim alif lam ra. Wis macam-macam sing dukun niku nebak-nebak alif ku singkatan apa? Lam singkatan nopo terus roh singkatan apa terus jadi jimat jadi nopo raja. Ngene niku tenan. Ya kadang yang mati tenan sing ngombe nglolot di Quran. Wah. Niku yo ngawur tenan tapi yo ono sanate ngawur terus maksudnya sangat ngawur. Nah, tapi perlu saya ingatkan ya, untuk lapat-lapat yang sudah istimal ini ruang tenan. Untuk lapat-lapat yang sudah istimali dan didukung oleh siyaqul kalam. Kalau kalian dimana? Untuk lapat-lapat yang sudah istimali, sudah jamak digunakan dan didukung oleh siyaqul kalam, runtutan cerita, itu sebetulnya bisa ditebak maknanya dan pasti benar. Misalnya Toha itu tetap ulama-ulama niku muni Allahu a'lamu bi muradihi tidak. Tapi sebenarnya bisa ditebak Toha itu maknanya pasti ya Muhammad. Ya pasti nopo? Ya Muhammad. Karena secara istimali orang-orang Arab sampai kita pun nih sholatu wa salamu ala Toha nopo? Jadi sebetulnya bisa ditebak Toha ya Muhammad. Apalagi di akun kalamnya menopang ma anzalna alaikal qur'ana kualitas. Berarti misalnya di mana ini kan Toha Muhammad, aku ora nurono Quran ning kowe Muhammad,
litasko supaya kowe celaka. Berarti Toha ya napa? Amat begitu juga Yasin. Yasin itu meskipun di kitab-kitab diterangkan Allah a'lamu bi muradi bidzalik Allah piyambak sing pirsa, itu tetap bisa ditebak. Yasin pasti Kanjeng Nabi. Ya karena kita sudah istimali ala Yasin Habibillah. Hanya sholatu wa salamu ala Yasin Habibillah. Apalagi ditopang wal Qur'anil Hakim innaka ya Muhammad laminal mursalin. Jadi bisa ditebak. Ya tapi sing mari posting kan misalnya kados lapat-lapat sing tebakane ya ora kena. Wah terus akhirnya kita dijimat. Terus hamim, ain, musim, kol, nunggu tentang raja-raja sekarang raja-raja. Mulai nunggu anak kiai, jadi kita mulai kita raja Tibur Rohma, Aufak, nanti tak belajar di kafe. Karena saya kastanya gak pantas dukun, saya jadi ulama. Jadi sebetulnya kalau pulau paham kalau menuju Tibur Rohma, Aufak, nunggu paham. Pulau gaya raja gitu. Karena orang alim kan gak perlu dukun, jadi akhirnya saya tinggalkan itu, tapi terima iso paham. Jadi itu memang ini perlu diketahui. Jadi awal ilmu suar untuk yang istimali kados Toha kados Yasin itu sebenarnya banyak ulama yang berani napa jadi itu sah karena didukung siakul. Lah yang tidak didukung siakul kalam kados alif lam mim terus kados alif lam ra itu rata-rata ulama sebut dianggap misteri Tuhan. Dianggap apa? Misteri Tuhan. Sama tidak usah terjebak sama ulama-ulama kasus Imam Fakhrul Razi dan banyak ulama yang nekat, yang berani nebak-nebak maknanya. Sebab itu kritik terhadap tafsir Imam Razi ini mungkin di sini banyak yang biasa mengkaji tafsir. Tafsir papan atas itu kan urutannya itu Imam Tobari. Jadi tafsir itu ada klasmennya. Tobaqatul Fasir itu kalau dalam ilmu tafsir yang papan atas itu Imam Tobari. Setelah itu di bawah itu ada ulama-ulama termasuk nanti di klasmennya ada Imam Suyuti. Di antara ulama tafsir yang populer itu Imam Fakhrul Razi itu populer sekali, terutama di kalangan kampus. Semua itu nekat tenang dengan Imam Fakhrul. Wah, ayat Allah itu nafsir. Ya awur-awuran kita pun berjilid-jilid. Imam Suyuti tolong rojus mesti tafsir tak jilid, Imam Fakhrul Razi berjilid-jilid. Tapi justru karena banyaknya tafsirnya beliau itu dikritik oleh pakar-pakar tafsir, oleh ulama tafsir. Idza qara'ta kitabahu lam tajid tafsiran di Quran wal kitab yang nabi. Kena maca tafsir Fakhrul Razi ora ono tafsir Quran. Pendapat ini dikibarno pas tafsir Quran. Segala kasus pengajian balik kira ngali ora pengajian guyone dene dibarno pengajian. Jadi ora tanggo melek ngono iki. Iku ora pengajian tapi guyone dene dibarno pengajian. Jadi rong jam jeneng ilmu 10 menit kok. Baru gue mau kuyon kok, cerita bidang pejabat, cerita makan enak, cerita numpak besar, cerita merot, atau cerita awal ide. Ya kayak begitu, nasibnya Imam Fakhrul Razi itu kayak begitu. Beliau menulis tafsir berjilid-jilid, tapi oleh para kritikusnya dikritik. Idza qara'ta kitabahu lam tajid tafsiran lil Qur'an walakin ra'yan lah. Kamu kalau baca kitabnya Imam Razi itu tidak ada di situ tafsir Quran, tapi pendapat dia yang dibarengkan saat menafsirkan. Memang nekat tenan. Wah, sopo iki tafsir. Wis pol nekat. Ya tapi gunanya ya banyak. Sehingga ayat-ayat yang sulit ini ora wae artinya. Termasuk misteri-misteri seklenek-klenek nggih ora mau. Angger ditakoki ora tanggung jawab dene dhewe ra pati roh. Nah ini perlu kalau terangkan ya, karena saya yakinnya jarang orang yang membidangi ilmu tafsir Quran yang dari kalangan wong kuno-kuno sekolah pondok-pondok salah. Mungkin kalau dokter tafsir atau akademisi tafsir banyak mengkaji. Sebab ini saya ungkapkan, saya akan nolong dengan cara menafsirkan Quran ini. Karena ini nanti ada kaitannya dengan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Begini ini khusus masalah ulumul Quran. Tafsir itu kan mengandung misteri. Misteri itu juga kadang orang didikte oleh hukum adat, oleh hukum apa? Misalnya begini. Perempuan itu wajib menutupi auratnya. Terus orang berpikir, makna aurat itu apa? Sesuatu yang menimbulkan syahwat, yang menimbulkan birahi. Karena aurat sesuatu yang menimbulkan syahwat dan birahi, orang-orang Syafi'iyah termasuk kita sebetulnya kita berpendapat semua
jasadnya perempuan itu aurat. Ya, dan terkecuali wajah dan epek-epek saat sholat. Kalau di luar sholat semuanya tetap nopo. Itu lucu lah, Pak. Akhirnya wong untuk cadaran. Kalau awalnya mah cadaran dicurigai nopo. Nah, dari orang Australia kenapa orang Islam cadaran? Ya karena gudikan. Sing wong Islam nanya kenapa orang Australia itu juga mereka ngirit pakaian. Jadi cukup patokan cekak ngirit nopo pakaian sehingga dana bisa dihemat. Wong Islam kira-kira mereka wae itu sarungan, ketunan, kadang cobaan. Ija nganggo serban niku boros. Mulane ra juga. Sementara barat cukup patokan nopo? Ya ora cangkem iku padha cangkem eleke lah ngono cangkem. Lah bicara yang barat wong Islam iku brukut mergo nutupi napa? Orang tidak. Sehingga mazhab Syafi'i itu juga Maliki juga Hambali mengatakan semua jasadnya perempuan itu aurat kecuali wajah dan epek-epek telapak tangan itu saja kecuali di dalam sholat. Di luar sholat semuanya. Untung ada seorang imam namanya Abu Hanifah balelo tetap wajah itu gak aurat. Wajah itu betul apa? Dan orang Syafi'i seluruh Indonesia dalam aurat mengikuti mazhab sinten? Abu Hanifah. Mbok mergo untung, mbok mergo piye ya ora cocok. Mergo iso didel. Nah, perbedaan mazhab ini itu berangkat dari ayat wala yubdina zinatahunna illa ma dzahara min. Wong wedok iku ora oleh ketokno pakaian kecuali sing wis padung pantes ketok. Jelas wong sepakat masalah alat kelamin ora pantes napa ketok. Nah, kita ini punya nasib yang sedikit baik. Ulama Indonesia niku sejarahnya ke India, balik. Wong India, Islam Punjab, Gujarat, iku terus pindah teng Aceh. Katut babunan Aceh terus hasil roba rabi hasil jadi kita niki. Mane raine kita ora jelas India yo ono, Cina yo ono. PTE anu trai Cina. Pintere juga kaya ibu-ibu kok napa? Iya. Ane banyak habib pinter juga kok ibu-ibu napa? India. Lha panjang tenan. Mbak-mbake napa? Orang India itu akidahnya Ahlussunnah wal Jamaah fanatik. Tapi nak orang tidak fanatik. Kena ada film-film India itu kawinnya di masjid. Ya diwacana berbaneka ya wabar. Tapi auratnya dia kotak-kotak kok. Jadi jilbaban lebih wetenge ke. Kalau sini bukan jilbaban itu diraya. Orang-orang perintah kon jilbabi weteng. Dari India itu jilbaban tapi wetenge apa? Ya aneh. India itu apa? Niki terus kelihatan. Kiai Indonesia rata-rata sanad ilmiahnya dari India. Sehingga Kiai Indonesia khususlah nak orang tidak fanatik. Sehingga bunyai-bunyailah cara berbagian ya kayak itu. Anak-anaknya Kiai ya kayak itu. Beda dengan Syiah dan Wahabi. Syiah itu notabene akidahnya dianggap salah karena misalnya soal. Tapi wong sairan mbok ra salat lah, itu masalah pakaian bro. Indonesia boten. Artis-artis niku. Krisdayanti nopo Dewi Persik. Lah iki janten. Tapi pakaian udah buat apa? Lho kula nu sanate mutas. Niku Krisdayanti nak umroh. Niku nak nangis sing ngancani niku santri kula sing bina nak di umroh niku. Lho kula ora jare, lha kok wong sing batu nak umroh kula sing mari donga niku ahli sunnah. Oh, pasti kok dibayari maklar ya. Memang ahli sunnah. Artis-artis itu Islam ahli sunnah apa sih? Ahli sunnah. Tapi nak aurat loh, kalau sampean bangga artis-artis ahli sunnah, apa sampean berani bahwa aurat kayak itu ya model ahli sunnah? Berani sampean darani pakaian kayak gitu itu pakaian gaya ahli? Kan tidak berani kan? Nah, Abu Hanifah sajalah ulama yang agak ringan, dia niku wajahnya oleh dibuka. Gara-gara ayatnya kita mau ngeten toh. Orang-orang mukmin dan mukminat kulli azwajika wa banatika. Itu disuruh begitu. Sebagian ayat ada istisna satu, yaitu illa ma zahara minha wal yadribna bi umurihinna ala juyubi. Nah, istisnanya itu hanya satu. Sebagian ulama darani satu itu ya wajar. Karena terusannya ayat itu sebagian ngeten. Dzalika adna ayyurafna fala ayyuzay. Aurat itu dibuka hanya wajah. Dengan wajah itu kelihatan, diharapkan tetap bisa dikenal. Iki ruwana tenan.
Imam Syafi'i darani ngeten, karena amat itu udah harus nutupi aurat, karena auratnya amat tuh kayak lelaki, ini ruang tenan. Berarti yang ruang kok pakaian berukut, berarti wong merdeka. Nah wong merdeka ora oleh diganggu. Abu Hanifah boten, wajah itu harus dibuka karena supaya bisa dikenali. Iki jenenge si A, si B, si C dan sebagainya. Ini ruang tenan. Lah asbabun nuzul ayat hijab nggih lucu, malah niku londaran pangeran nggih seni. Kanjeng Nabi niku gak di WC. Angger butuh teng Thailand niku teng kebon teng guri. Walhasil ayat hijab turun. Kanjeng Nabi digawe jenis Sauda. Sauda ku jendak gembrot bunder. Dan Sauda bojone Nabi paling tua, gembrot bunder. Niku delalah beliau itu wong pertama sing meraktekno hijab. Bareng dia meraktekno hijab mergo ngliwati wong lanang-lanang sahabat ning masjid mergo dene ape teng WC, sarone teng WC, Sayyidina Umar guyu ngakak. Lah iya nek wong kowe wong buder kok kemulane kaya apa tetep ketara nek kowe iku tau. Sahabat yo bedhi-bedhi wong umul mukminin digojol apa-apa. Lakot alim tu innaki la tau. Wis sabuk tutupi piye budurem tetep kowe ketara napa? Batik cerita itu. Akhirnya Sauda matur kanjeng Nabi, ya Rasulullah, Umar iki oleh kurang ajar. Aku praktek tenan ayat hijab tapi dianggap nutupi bunder. Jadi bodoh sekarang ya kayak ternyata orang sekarang kayak Sayyidina Umar. Nganggo cadar krana syariat Nabi. Engko nang dianggap nutupi kubule. Ayo ora ono bare, nutupi ora ayu. Lalu kula setuju mazhab Abu Hanifah. Karena mazhab kayak Imam Syafi'i yang terlalu ekstrim di aurat itu bisa diakali. Kulo di kanca kata sing mondok teng Mekah teng Arab, wong Arab yo nakal-nakal. Lanang wedok jibaban kabeh, cadaran kabeh. Padahal hakikate lanang wedok. Gandengan mlebu mobil limusin damai. Polisi ora roh wong dianggap padha wedok. Jadi jare sapa? Syariat Islam gak kena diakali. Wong bedik maling tetep pinter. Jadi lanang wedok nganggo jilbab nganggo cadar. Polisi yang ngebarno dianggap dua perempuan jalan. Iku damai mlebu kamar. Piye? Paham? Kadang ngono sing bantah, lho Gus mosok ora ketara mlakune. Wong sugih nak mlaku mok 5 meter, omahe gedung mlebu 5 meter. Wah numpak mobil, bariku mlebu hotel ning lobi. Wong melarat tapi mlakune suwe ben nyetop bis. Paham niki kalau cerita ini ya. Sebab itu masalah zalika adna ayu arafna fala yusir. Pakaian-pakaian minimal dalam urusan aurat itu yang penting iso tetap dikenali. Lah Abu Hanifah darani minimal orang dikenali tentu syaratnya wajahnya harus terbuka sehingga diikutilah mazhab Hanafi teng Indonesia. Sebab itu kiai-kiai Indonesia meskipun putri-putri ini wajahnya tetap nopo kelihatan. Memang itu berangkat dari sebuah penaf. Tapi tetap nak mazhab Imam Syafi'i ya Mbak. Sebetulnya yang kita ikuti mazhab Imam Syafi'i itu ya cadar. Sekolah wali zaman saat ini sudah poten. Sehingga dicurigai ekstremis, cadaran dicurigai apa? Ekstremis. Ya mungkin semua ngeten itu semua repot namun. Atau curiganya Sayyidina Umar cadaran dianggap menutupi bunder. Sahabat itu kacau tenan ngomong untuk garwane Nabi dikomentari. Tapi itu ya alami saja, itu ya memang asing. Sebelum itu kan belum ada ayat hijab. Jika pas praktekno dianggap nutupi apa? Bon niku dadi jenengan sing ngertos. Dadi masalah awal suwar kados Yasin, kados Toha yang ada istikmalinya dalam bahasa Arab dan sudah digunakan itu bisa ditebak maknanya Yasin ya Muhammad, Toha genapa? Ya Muhammad. Karena jelas-jelas secara istimali ala Yasin Habibillah, ala Toha napa? Rasulillah. Tapi untuk yang kayak Hamim, kayak Ain, Sin, Qaf dan sebagainya itu tentu kita tidak pernah tahu. Memang ada ulama-ulama tertentu yang nekat, tapi nanti kasusnya kamu akan dikomentari kalau kamu baca tafsirnya Imam Razi ada semua pendapat dia, tapi malah tidak ada tafsir. Paham ya? Ini kalau terangkan sekilas tentang awal suwar. Pertama ini ayat yang paling populer banyak nyangkut inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidz.
Niki perlu tenang kalau terangkan. Semua lafaz zikir di Quran dalam kitab Itqan itu maknanya itu Quran, bukan zikir eling Allah itu tidak, tapi maknanya apa? Quran. Sehingga ijma'nya ulama inna nahnu nazzalna dzikra, adzikra itu maknanya apa? Quran. Aku iku nurono Quran, ngendikane pangeran. Lan aku juga dari pangeran sing jaga napa? Jaga Quran itu dalam ilmu tilawah, ilmu bacaan, tentu terhitung jangan sampai Quran itu dibaca secara salah. Kalau dalam ilmu tulisan, jangan sampai ada penambahan huruf yang tidak termasuk bagian dari Quran. Paham ya? Ya itu saja. Hukum dasarnya kalau tilawah jangan ada bacaan yang menambahi Quran. Ya. Kalau penulisan jangan ada huruf yang menambahi Quran. Itu hukum dasar menjaga. Ini ruang tenang. Ya sudah itu jalan normal. Ketika era Sayyidina Utsman jadi khalifah, ini ruang tenang deh. Utsman jadi nopo khalifah. Itu orang-orang Uzbek, orang Bukhara yang daerahnya Imam Bukhari sekarang, Imam Bukhari yang ngarang Bukhari itu. Itu lahjahnya, ilatnya mereka itu tidak terbiasa dengan bahasa Arab. Sehingga misalnya dia ngaji sama gurunya ya, Alhamdulillahi Rabbil Ngalamin. Tentu karena bacanya Al-Kamdu yang muridnya nulis dengan kaf. Al-Kamdu pakai nopo? Kaf. Lah nanti misalnya orang yang ilate elek walat tolin yang muridnya nulisnya pakai kom. Jadi pusing. Sehingga ya akhirnya bantah-bantah nganti tukaran mek bacok-bacokan karena nulis Alhamdu misalnya pakai nopo? Kaf. Karena makhraj dalnya sidah tidaknya tidak jelas, nulis dal kadang dal. Kata seorang baca Alhamdulillahi mirip nopo? Zal. Nah karena rawan suara ini menggantikan huruf, misalnya Alhamdu ditulis pakai nopo? Kaf. Alhamdu dalnya ditulis pakai nopo? Dal. Lahjah. Niku terus Hudzaifah Al-Yaman niki sing pemerhati Quran tulis tenane. Hudzaifah sinten? Al-Yaman. Hudzaifah Al-Yaman itu seorang sahabat yang spesialis mengantisipasi fitnah fil Islam. Jadi beliau itu sahibu sirri Rasulillah. Orang memang mendapat gelar sing tukang jaga rahasiane sinten Kanjeng. Abu Bakar dianggap sukses jadi khalifah karena bisa menertibkan Islam sausé wafate Rasulullah. Umar dianggap khalifah sing sukses mergo bisa menata keadilan. Lalu lucunya para sejarawan terutama tiang-tiang kampus biasanya sahabat paling dikritik Utsman. Mergo ora becus mimpin negara. Memang faktanya iya. Mungkin Sayyidina Utsman cara sakniki mirip kula wonten niku mboten iso roh donya ora iso. Kula niki kiai kan donya ora. Nanti kesel ditakoki, Gus, pondoke kapan jenengan dibangun? Ora kepen bangun pondok. Mau aku pengen nata wong Islam pondok ora bangun. Wong dia enggak kepengin pondok Islam, ora kepengin dadi kena ora kepengin. Goblok kamu ora kepengin. Ya sudah begitu. Sayyidina Utsman kenapa tidak memimpin negara? Itu asal usulnya. Hudzaifah Al-Yaman memberi saran beliau, ya Amirul Mukminin. Adrikil umat qabla ayyakhtalifu istilafal yahud wan nasor. Umat ini harus kamu selamatkan sebelum mereka khilaf dalam kitab suci mereka. Koyok khilafe wong Yahudi Sayyidina Umar sok sontak sok. Cara sakniki niku sok tenan. Waduh. Wong Nasrani nganti jadi aliran sing macam-macam. Iku gara-gara penulisan Injil versine macam kaya apa Islam nak ngalami penulisan Quran versine napa macam sok semenjak itu sih tidak usah gak mikir negara blas wong sing hafal Quran sing ahli penulisan Quran dikumpulno ini yang paling populer Zaid bin Sabit yang mengetuai tim penulisan sinten Zaid bin Sabit kemudian dibantu Ubay bin Ka'ab orang yang paling banyak hafalannya itu Ubay bin Ka'ab paling banyak hafalannya tentang napa. Karena saat itu Abdul bin Mas'ud tidak ikut karena beliau digo pembanding. Contoh ini jam apa? Pembanding. Pembanding itu karena Abdul Mas'ud sudah punya dokumen apa mus. Akhirnya Sayyidina Umar fokus mengetuai dipimpin dhewe carane menulis ulang Quran. Karena Quran itu hanya dihafal oleh banyak sahabat. Misalnya kayak Mustafa hafal Baqarah, Rukin hafal Sama. Sing liyane hafal surat Taubat niku dikombinasikno diurutkan ulang dengan standar yang dipandu Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu.
Karena pemarkasa ini adalah Sayyidina Utsman, kemudian era itu semenjak sekarang sampai sekarang disebut Rosem Nopo Utsman. Ya, disebut Rosem Nopo Utsman. Ini rumah tenang. Sehingga kalau menyangkut Rosem Utsman itu sejarahnya memang dimulai dengan Sayyidina Utsman. Lah saking sibuke nulis Quran pemerintahan Kocar Kacir termasuk beliau tidak koordinasi dengan intelijen bahwa akan ada kudeta. Akhirnya beliau dikudeta nganti mati terbunuh. Dan itu sing kula haru nama Taren ketika beliau nulis Quran masih rapat tentang Quran. Ya, beliau nulis saja Quran. Ketika para pendemo itu sudah di luar istana, itu yang di dalam termasuk ada Abu Hurairah sama Said Hasan. Jadi saat itu Said Hasan anaknya Sayyidina Ali sudah besar. Sinten Hasan sama Abu Hurairah yang di dalam. Terus ada beberapa sahabat, corotannya ada pas pampres itu pasukan pengawal presiden itu ada sekitar kalau dalam tarikh itu ada sekitar 6.000. Pemberontaknya itu ya sekitar 3.000 4.000. Makanya kata Abu Hurairah, ya Utsman, ya Amirul Mukminin, kalau engkau mau kita perang masih menang. Said Hasan juga begitu, ya Amirul Mukminin, kalau engkau perintahkan kita akan bertaruh nyawa demi engkau. Terus kata Sayyidina Utsman, enggak gitu. Saya sudah dibisiki Rasulullah bahwa saya ini pecinta Quran dan saya akan mati saat baca Quran. Dan saya yakin fenomena ini atau kejadian ini itu sudah garis yang digariskan Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya tidak mungkin tenang mawon. Jadi dulu enggak ada dalam tarikh sahabat itu takut napa mati. Ya jadi buatan enten sejarah sahabat itu takut napa. Lalu saya tidak suka kita tenang mawon. Ayo terus musyawarah Quran. Jadi ya tetap aja musyawarah Quran. Sampai ketika beliau dipenggal kepalanya oleh demonstran itu pas mau Quran. Misalnya benar sejarah. Sehingga bercak darahnya Sayyidina Utsman itu berjajaran di mushaf. Jadi abang itu simbol kesalahan. Wong abangan maknanya wong salah. Tapi semua tradisi sahabat sampai sekarang itu nak beberapa percetakan nak nulis Allah malah diabang. Bahkan kalau zaman cilik nak nulis Quran wal yatalataf ditulis apa? Niku nggo ngenang mergo sebagian dari Utsman itu berjajaran teng napa? Mushaf. Sebab niku abang niku ora tidak satu celah nak digo nulis napa? Quran. Lan Quran Timur Tengah kata malah apa-apa Allah ditulis napa? Abang. Padahal untuk nulis kitab biasa abang ora oleh. Ngaji kok nggo pulpen. Abang. Ada belum termasuk ulama sing sering nganggo pulpen abang niku ono silsilah. Karena saya itu dengan sadar saya menggunakan, paham. Nah sampean pancen tepaan ora. Ora ono ilmune. Wae sampean bareng ora ngarep ono ilmu. Apa tepak? Pak, ini benar saja. Sebab itu menurut saya pribadi, menurut saya khalifah paling sukses itu Sayyidina Utsman. Andai kan Quran tidak sukses ada standarnya, ini Qur'an Utsmani. Itu umat Islam nasibnya akan kayak Nasro. Ono Lukas, Matius, Bible, Barnabas, buah kono kabeh duwe ver. Tadi kemulane sarane Kutib Al-Yamani, adrikil umat qabla ayyaqtaliku ikhtilafal yahud wan nas. Umat selamatkan kitab sucinya umat Islam sampai ngalami kaya kitab sucinya wong nas. Lah mulai dulu sahabat itu profesional all out. Gak gelem dene separuh-separuh. Jadi Sayyidina Utsman gamane nek nulis juga undangan ora teko, diundang resepsi ora teko. Ora kados kiai sakniki. Mungkin ora tau sinau men resepsi. Dene fatwa yang bloyor. Terus dicatat tahqiqan nggih napa? Kulon termasuk kiai yang terkenal juga nganggal, mursak masuk tak rembang. Beruang apa ngundang pidato kulon, Gus wah nih. Tapi aku kancane tak rayu. Wadah yang pede, mentang-mentang nopo. Gus kulon koncone jenama masuk kajian dulu. Tenan ki ngaku kancaku. Ya tapi nak konco ngel-ngel loh. Kalau kancane jenengan masuk kajian dulu. Lha yo kancaku penggaweane ngel. Iku nak nganggo status konco, nganggo status ngalim mbek bodho. Ngatur wong apa? Ngalim. Menang kan? Karena sebenarnya saya bukan anti pidato enggak. Yang pidato ya baik urusan derajat, urusan rezeki, urusan masing-masing. Kayak apa? Kalau sudah ada orang yang membidangi Quran secara serius, siapa sih yang mau sinau Ibnu Katsir, sinau kitab
Kados kula di Al-Midbas di tafsir Ibnu Abbas. Punya tafsir Ibnu Katsir. Kita kula cara didol kan butuh mobil luar. Lu siapa sih yang tertarik belajar tafsir kayak gitu? Misalnya aku aman resepsi terus, aman nekani undangan terus nak fatwa blogor. Sama seperti ilmu kedokteran. Misalnya orang yang di laboratorium, tengah peneliti undang-undangan teko, kenduren teko, jebule kimiane wis kedaluar. Juga nopo nggak mati. Jadi yang ramah itu ditugasno SPJ. Tukang ramah itu soal tugasnya dewi. Jadi orang-orang yang di depan. Buat diarani public relation, bawa pokoknya. Nah dokter rasa ramah, dia pikir dia obat gudeg itu bendas beda. Ojo sampai nekani kundangan, rumus gaya obat gudeg, podo gaya obat ngel. Mereka orang tahu mikir nopo seri. Jangan sampai ulama itu tidak belajar lagi, kemudian kalau ditakoi ayat ini, empuk ya aku ora ro, ketoke maknane ngene. Ketok iki lho. Lah ulama wae ketoke kemudian sing ora napa? Ulama itu harus belajar terus sehingga dia punya kepastian hukum. Kalau ulamanya sudah ada belajar repot. Cuma ditakoi itu pede. Ya, nak ditakoi napa? Sama seperti orang yang di laboratorium medis itu harus belajar terus. Dikombinasikan ini punya efek ini, kalau ini punya efek ini, kalau terapi ini punya efek ini, itu harus dipikir terus diuji coba terus. Coba tengah-tengah uji coba ditinggal undangan. Kalau ditanya, loh undangan rata korak berarti sombong. Aduh sombong timbang obat keliru mata ini wong akeh. Paham ya? Aduh sombong timbang obat keliru mata ini wong akeh. Sama ulama juga gitu. Ahmad bin Hanbal itu hampir celaka dalam fatwa. Gara-gara beliau kakean khusyuk, kakean wiridan. Jadi rata mikir, nganggur dia. Kalau ilmu di istikharah, ilmu kan apa? Di istikharah. Nah Imam Syafi'i ilmu dipikir nanti budak. Lah nak mikir, niku terus keturun. Jadi Imam Syafi'i itu satu-satunya ulama sing ora tau tahajud. Lan ulama Syafi'i rata-rata kaya ulo ora tau napa. Imam Syafi'i ku kelakuane ngaten, penggaweane kan. Banyak kalau habis sholat Isya itu masuk rumah. Terus lungguh ning kursi malas. Jadi kursi malas iku ana tanah Imam Syafi'i senengane lungguh ning kursi napa? Ben nyekal kal badhe. Ngoten. Wah, sange keturun tangi meneh nyekal badhe. Ngoten. Lah Ahmad bin Hanbal itu tiap bengi itu sholat maca Quran khatam. Khusus apa? Ini Ahmad bin dianggap bengi maca Quran apa? Khatam. Ketika ulama liya bangga ngipi ketemu Nabi, Ahmad bin Hanbal itu satu-satunya ulama yang sering ngipi ketemu Allah. Jadi gak tanggung-tanggung ngipi ketemu Allah. Wah terkenal wali, makanya imam orang-orang Wahabi itu idolanya Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah idolanya Ahmad bin Hanbal. Khusus apa? Suatu saat di depan umum Ahmad Hanbal itu nyucup Imam Syafi'i. Nyucup sinten? Protes putri. Wah, aku ora ono wong khusyuk kaya abahku. Ya ora ono wong alim kaya abahku. Kok nganti nyucup wong turam? Gak terima aja. Putrine gak terima. Suatu saat putrine itu minjem. Sirine apa Imam Syafi'i nganti dicucup abahku. Bareng pinjem, yo ngoten masku kahku. Aku mundur Kukur meneh, kukar meneh, turu meneh. Terus ngelilir kukar meneh, ngoten tok. Suwunge diteni itu bar wae salat subuh wudu, salat subuh damai. Wis ngoten tok. Sementara ndekne ro abe ben salat terus. Disaiki wong kukar. Bar kukur turu. Lha niki kisah nyata. Wes itu protes. Apa ditakoki? Bah, kenapa engkau hormat Imam Syafi'i? Wong kelakuane ngoten. Lho dari sapa? Kulo jam pirang-pirang dino. Pancet banget. Nah kadang-kadang kan mungkin pas sumpet itu mboten. Bedino nggih ngoten. Ya akhirnya lah apa sama dia lucune dene ora nyangka nek duwe guru sing mok ngene iku. Ya dene susudon. Nyangkane gurune ya akhir bengi iba. Akhirnya ditakokno ya Bapak. Sesuk diwarani. Nang undang gurune ya Aba Abdillah. Akhbarat ni binti bi annaka tusolil isa sumatak sumatana mu kulon diceritani putri kula dari jenengan bersolat isya ya terus lungguh males turu tanginah dulu dari Imam Syafi'i iya aku pirang-pirang dino ora iso turu
Ora iso turu, aku lu mikir swidak telu masalah. Tak cek men keliru. Lah ini saya lagi ketemu sama apa. Jadi kira-kira ya ora tak ujute berlanjut wong swidak telu lagi kalem napa. Sebab itu Imam Syafi'i disebut bapak peneliti fikih, disebut istiqra. Napa akhirnya nglahirno ilmu-ilmu sing bulat. Sing saiki dikaji ke kuat masalah khet-khet. Imam Syafi'i wa grono wedok, lu ora menarik takon. Mbak, lu nak khet pirang dino? Ono sing jawab, kulo 9 dino. Mbak, ono apa lek kok terus? Pinten 9 dino nggih 9 dino. Nak Februari, nggih kadang 7 dino. Nak Maret, nggih kadang 6 dino. Ono wedok nek liwat. Terus rupane beda-beda apa Mbak? Duka ora tau ning kapan-kapan didelok kowe kadane kuwi. Lho niku nyata lho. Sampai arep sanate kena apa bab itu bulat. Mulane saiki guru-guru khat karo mesti digambari kental ora. Nak kental mbek ora tilap dimenangno sing kental. Kental batin mbek ora batin menang sing batin. Lha iku memang tapi ora ngajar bisa takok langsung masalahnya takok. Yo engko nak mbon ro jenengan sanjang kula. Iku ndak ngene. Dokter, kula niku khat ngeten kental boten kental otot 7 dino. Sing 4 dino kental sing 3 dino, Bu. Boten. Bulan kemudian namung 2 dino. Sampai mulai mikir. Aksaru khatu piro, sithik-sithik piro, aki-aki piro. Nak warnane beda-beda hukume khat apa istihar. Akhire Bang Sapi mulai duwe kok itu. Ketika wong wedok misalnya Januari iku khat 5 dino. Februari 7 dino. Januari, Februari, Maret 5 dino. Iku pas 7 dino dibalik 5 dino anut hukum adat, apa tetap 7 dino dihitung napa? Terus ditafsir. Jika kekuatan darahnya sama maka begini. Jika kekuatan darahnya tidak sama maka yang darah paling kuat dianggap khat, liyane dianggap napa? Istihar. Ya wong mikir ngono kok iso turu piye? Bener iki cerita. Lah wong mikir ngono kok iso turu. Haji ke ngoten jebule. Iki sing dilakoni Nabi sunat, iki sing rukun. Ora pusing iki. Misale sampean dadi kiai ora pusing iki. Kita ini kalau haji atau umroh, nah kalau sampean ora tau mikir kowe anu tok. Kalau sampean ora kena jadi kiai. Haji itu yang kita ketahui ya, kalau kita sebagai orang kebanyakan ngitung rukun haji kan gini. Ihram minal miqat. Ya ihram minal miqat. Padahal itu salah. Mestinya kalau orang profesional pakai kayak Imam Syafi'i ngitungnya, rukun haji itu ihram fakor. Orang minal miqat ihram fakor. Terus tawaf ifadah. Terus sa'i. Terus wukuf teng napa? Arafah niku saged diwulak-walik masalah tertib. Badhe niku tak halus. Sudah itu saja, rukun itu ihram, bukan minal miqat. Minal miqat itu wajib. Paham ya? Sehingga ulama membedakan haji itu kalau rukun sesuatu yang tidak bisa diganti dam, kalau wajib bisa diganti dam. Sehingga yang rukun hanya masalah ihramnya saja. Miqat napa? Wajib. Paham ini rukun. Lho wong mikir ngono kok kon iso. Paham ini bolak-balik dikukar. Maksud sama dengan hambal terdarane bolak-balik turune wong alim ibadah. Mergo keturun bar mikir. Nah ini yang saya ceritakan. Kenapa Ahmad bin Hanbal hampir kecelakaan karena beliau ulama lugu yang tidak pernah berpikir usul fikih. Dan kecelakaan ini akan bahaya ila yaumil qiyamah andai kan enggak diselamatkan Imam Syafi'i. Sehingga Ahmad bin Hanbal yang umurnya tidak beda jauh nganggap Imam Syafi'i sebagai guru. Ini ada satu kejadian. Ahmad bin Hanbal itu hampir tertarik sama pendapat-pendapat Khawarij. Ini ku Nabi nanti ngendikan la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriku sarik hina yasrik wa huwa mu'min. Wong nak zina iku imane ilang. Wong nak nyolong iku imane ilang. Wong nak garong iku imane ilang. Jika wong Khawarij darani wong tau zina, tau nyolong, tau maling hukume ora mukmin, dihukumi kafir. Nak hukume kafir halal darah. Iku ora ngrusak tatanan. Macam ngoten ora ngrusak napa? Abang pernah tertarik mengatakan itu jenenge kafir. Berdasar hadis la yajzani dinaji wa wanomo. Bareng dene darani kafir. Ketemu Imam Syafi'i. Digojlok Imam Syafi'i. Ya Ahmad. Cara kowe hukume apa? Yo kafir. Karwan dawuh Nabi wong Islam ora bakal dina, wong Islam ora bakal maling, wong Islam ora dadi garong. Nak ngakoni salah siji iku berarti dadi napa? Kafir.
Imam Syafi'i takok. Fabi ayyi shay'in yatubu ya Ahmad. Nak dene hukume kafir terus tobaté piye? Lha nambah oleh jawab kok enak. Ya tobaté kon sregep salat, kon sregep napa? Salat. Imam Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Ya Ahmad, salatul kafir la tasihku. Salate wong kafir apa? Wong kafir sing kok kon salat, wong kafir ora wajib salat. Terus Muhammad sadar lho iya. Aku ngukumi kafir kok tak hukumi wajib salat. Berarti di bawah kesadaranku yo darani cek mukmin, buktine cek wajib salat. Semenjak niku aku ngambal wes tok aku terus. Ya supaya dene nek urusan maknani fikih, istimbat fikih takok Imam Syafi'i. Semenjak itu secara kesejarahan dianggap Ahmad bin Hanbal murid Imam Syafi'i. Jadi cara ilmu ini sama sampai 10 orang kaya sampean be aku aja kan kakean. Itu parah namanya. Dulu itu guru sama murid itu kacake ya loro siji ya. Jadi padha ngalime sehingga sampai ke pengarang kitab. Berhubung padha ngalime inilah dalam banyak hal Ahmad bin Hanbal ya beda dengan Imam Syafi'i. Sehingga penggemarnya Ahmad bin Hanbal tetap orang jadi Syafi'iyah, darani hamba. Iya, mergo ilmune udah undi. Cara kaca akeh orang arah dadi mazhab hamba. Kan gak mungkin misalnya sampai nyanyi mazhab kuan betul mungkin. Mergo kaca akeh, tapi nek riyen Ahmad bin Hanbal kacake kan sithik. Sehingga penggemarnya beliau tetap gak gelem melok Syafi'i tapi hamba. Nah, kebetulan mazhab Al-Hambal ini pula yang mengilhami Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu mentornya atau ulama idolanya Abdul Wahab. Sehingga rata-rata mazhab Wahabi itu afiliasinya ke Ibnu Taimiyah, kemudian ke Ahmad bin Hanbal. Ini ku cara ilmiah. Nah, cara politiknya ngeten iki kejadian. Nah, cara apa? Politiknya, nah cara ilmiah ben sampean ngerti. Terus sampean kudu ngerti pemaknaan Quran iku dimulai saka istimbat. Ini contoh Malik bin Zaman ngertos Quran terjaga. Suatu saat Imam Syafi'i itu menfatwakan begini. Wong itu oleh tayamum, nak ora ono banyu. Nggih. Wong oleh tayamum nak ora ono banyu. Tapi syaratnya saya tayamum nak ora ono banyu kudu bar golek. Nak ono dhuwur golek ning dhuwur, nak ono ngisor golek ning ngisor. Pokoke bar golek-golek. Setelah mencari-cari gak ketemu baru sah napa? Tayamum. Tidak bisa mentang-mentang nggak ada air kemudian langsung nopo. Imam Syafi'i ya disoal oleh Ahmad bin Hanbal. Kemana Imam Syafi'i bagaimana mungkin Anda mensyaratkan tolak dulu? Lapo, wis karuan ra ono banyu ning sekelilinge kok muni wajib golek banyu sik. Boleh langsung tayamum mawon. Imam Syafi'i apa jawabnya? Qala ta'ala falam tajibu ma'an. Jare pangeran nak ora entuk banyu. La yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Wong ora tau golek, iku ora iso darani ora nemu, jenenge ra roh. Paham ya? Idla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Orang yang tidak pernah mencari-cari, bagaimana mungkin dihukumi ora nemu? Untuk diarani falam tajidu ma'an ora nemu, kudu tau golek golek. Tambah kagum Mas Muhammad waras tenan wong iki Mas. Jadi dhisik ulama diakui dadi guru yen alim tenan. Lho ngono misale kundangan terus Mas niki. Lho boten kula boten ngerti wong kundangan. Artinya kalau yang ulama-ulama kan banyak ulama yang bilang tertutup. Kula menangi Mbak Fadol Senori, Mbak Demjati Padegelan. Terus dulu ulama-ulama buyut-buyut kula niki. Mbak buyut-buyut kula enggak hanya mensinau. Nah diundang tonggo-tonggo kundangan kan. Ya aku teko, tapi kok nak berlelo pintu tapi aku tak mulai. Aku nak mandi wis cukup. Nak mandi wis napa? Cukup. Kalau di buyut ini, buyut balok pan sini bang mungkin baca berung dengan tahlilan. Aku mau coba tahlilan di sana terus mulai. Iku nak mandi, iku cukup. Jadi nak mandi napa? Cukup. Ya, dene wong alim ora ngerti bang pokoke rawuh yo aku teko. Bar melok ning arep nggih mulai. Ini tak tiru tadi kalau anggar waya pengen ngaji tafsir mbok udan. Ya aku separuh ya, tapi ini bagus. Jenengan sing ya tapi aku teko pertama tok terus mulai. Nggih gak apa-apa ya, mesti lagi tahlilan ya. Tiba ra teko. Enak terkenal ngalim mau kan siap ngalah. Iku sebetulnya apa-apa penting apa? Penting ya wis. Ya dibalik dongane cek ya. Ya ora umum lah. Daripada kalau basa-basi di masyarakat kita blok. Memang harus ada orang yang spesialis. Masa orang di laboratorium kon ramah-ramah terus. Ora rumus obat keliru. Sing tukang adol koran kudu ramah, tapi redaktor moto melo ramah.
Dia mencurang nih ruang redaksi. Jadi tidak bisa orang disama apa? Lah Imam Syafi'i ngoten niku kubar. Manane dia aja topar. Ya ora iso terus turu. Enggak iso nek tangine dipikir meneh. Engko ora iso napa? Turu. Ya sudah. Dulu ora salat sunat qobliyah subuh boten. Mulane tambah mangkel anak. Ulama ora salat qobliyah. Bareng tangi terus salat subuh. Ya ora. Gak terima. Ya jono maksudnya anu bisa ngalime jono terus. Maksudnya niat anu ya napa? Wah anu nang wah turu. Wah. Kowe paling mikir utang. Atau mikir kecoba. Gusti, bojo kula kok ngoten kula eling niku. Ora iso turu mergo pikirane mesum, lan sampean barang wis kadung salah. Wis kadung napa? Ini tak cerita. Jadi pendapat-pendapat khawarij yang cenderung ekstremis itu melahirkan bahaya dan mara bahaya ila yaumil. Mergo darani wong mukmin sing dosa iku dianggap kafir, halal darah. Khawarij nglahirno tragedi besar. Karena nganggep Ali iku dosa, yaiku mateni balane Muawiyah. Muawiyah yo dosa mergo mateni balane Sayyidina Ali. Wong Khawarij mutusno Ali bin Muawiyah darahe halal. Semenjak tradisi Khawarij yang kusuk mateni wong Islam, lahirlah tragedi-tragedi Timur Tengah. Kelompok Saddam ngalalo dare wong Kurdi. Wong Kurdi yo ngalalo dare wong Islam. Begitu juga kelompok teng Ikhwanul Muslimin teng Mesir. Lha iku tragedi sing dibeto Khawarij. Ahli sunnah sing diikuti NU, diikuti beberapa ulama seluruh dunia, termasuk Muhammadiyah itu masih kategori ahli sunnah. Wahabi yo masih kategori ahli sunnah. Itu berpendapat wong mukmin sing zina sing maling tetap hukume mukmin. Soal statusnya fasik, gento, itu yo iya, tapi tetap napa mukmin. Ya. Dengan status mukmin ini dia masih ada harapan dosane dilebur. Mergo nak salat durungi cek sah. Dengan sholat sah, ono harapan jadi kafar. Lani Ahmad Rambal klirune kita sampai ya Ahmad, saya jadi kafir tuh berarti piye? Nggih sholat dengan kan napa? Imam Syafi'i ibu ngakak-ngakak. Ya Ahmad, sholatul kafir la tasiku wong kafir nak sholat ora napa? Rambal taslim. Semenjak itu beliau dianggap muridnya sinten? Imam Syafi'i. Ora terus ngaji terus kok dinan kula mboten. Ora rohmakno dadi rohmakno mboten niku fatal niku napa. Mau niku mau perbandingan adu mazhab, dene sampe Mas Safi nggih debat. Kadang ambal nggih mboten taslim. Cuma secara umum ora tau menang dene. Debat Imam Safi mboten nate napa. Mergo sampe neliti tenan. Mulane ulama paling pornografi Imam Safi wong wedok liwat niku kadang nganti beliau ning pasar. Ngenteni wong wedok-wedok takon, tak ketur gerang dino. Mulane dene ulama lanang karangane lucu. Takon iki puan ra lucu. Aki-aki set mulai dino, paling sidik sak kecerotan, rata-rata 6 dino. Ulama nang aran ngono kuwi. Iki baru kae sangi senenge ilmu nganti peneliti. Terus dino Imam Nawawi dino ulama di sana. Yo termasuk ngitung falak, ngitung macam-macam. Lah kita sekarang yang mazhab Syafi'i iku wis anut ijtihad sinten Imam. Nek kuwi ijtihad kadang nakal. Ini yang enggak diikuti Ahmad bin Hanbal, yang nakal ini. Pangeran kan dawuh wamsahu biru usikum. Siram niku nak wudu basuh, nggih siram nak wudu basuh. Ahmad bin Hanbal karena sanad mutasil dari Nabi itu kalau basuh begini, semua sirah, dia berpendapat kudu semua napa? Sirah. Imam Syafi'i boten. Nah, sirah nggo jawel atau jenenge demak sirah. Sithik lah ya wis sah. Sirah wis sirah. Mulane wong Syafi'i santri-santri rak ngene tok sah perkara sithik lah wis napa? Imam Syafi'i nakalan deh, nah pendapat bareng dibantah ini. Wong poso itu batal nak mangan. Iku kudu sak piring teh atau sak upah batal. Jadi orang apa di sak upah batal ya bodoh ku sithik ya wis sirah. Ah bodoh misale rugen. Jawil bojone wong mbek nyekel padha wae. Bojone wong kok cekel-cek ya tersinggung, mbok jawil nggih napa? Kenapa anggap ada Ahmad Hanbal? Boten jawil tok, boten napa-napa kan iso.
Jadi gak tahu menang. Jadi Imam Syafi'i itu pendapatnya kadang nakal, tapi ora tahu kalah deh, paham? Sithik lagi sih, sirah. Gak tahu bener Imam Syafi'i masalah berpendapat, tapi ra kena disalahno. Mulane Syafi'i nak utuh jual jawil, sithik lagi napa? Sirah. Tapi wong sepakat nak sunah Nabi niku isti'abur roksi kabeh napa? Sirah. Ini iku Imam Syafi'i alasane. Wong poso iku batal sebab mangan. Iku bisa piring ter apa sak upa batal. Wong salat iku batal nak mangan. Sak puluhan apa ngenteni sak piring batal. Wes Muhammad malah taslim. Wes melane malah lalu fikih dene harus sinten. Tapi nak tasawuf itu khusus Ahmad bin Hanbal. Ya khusus sinten? Ahmad. Masa ini bukan khusus, tiang itu biasa. Bodoni Khalifah ini minggat ke Mesir gara-gara bodoni Khalifah. Jadi kalau ceritani ben barokah ulama. Sak muse Harun Rasyid kabundut niku Irak. Imam Syafi'i makene teng Baghdad, ketemu di Baghdad. Ada Abdul Qadir makene. Cuma sepuh Imam Syafi'i. Abdul Qadir itu sekitar tahun 500 berapa? Setelah Imam Ghazali, Imam Syafi'i itu lahir tahun 150, kabundute 204. Lagi lahir 150, kabundute kita 204. Khalifah Ma'mun itu nganggep wong Islam itu terbelakang. Wong Islam itu lunak-lunak, senangane wiridan, senangane kuburan, nganggep terbelakang. Sehingga Khalifah Ma'mun gak ada ide orang Islam kudu baca kitab barat. Sehingga beliau mengimpor kitab-kitab saking Yunani diterjemahkan ke bahasa apa? Arab. Ini disebut Baitul Ma'mun, Baitul Hikmah. Di pertama kali wong Islam gawe perpustakaan sinten Khalifah Ma'mun. Karena terjemahan dari Yunani tentu banyak filsafat-filsafat Yunani yang banyak kan bertentangan dengan apa? Islam. Rata-rata ulama menentang, termasuk Imam Syafi'i, Ahmad bin. Lah ulama menentang mergo nyakral Quran. Iki dibalik teng Quran. Nyakral napa? Quran iki yo cekeli yo imani, tapi kowe ramanane aja letterlet, nek man letterlet dadi jumut. Wae menjelung kampus-kampus model jumut terus stagnasi, mari macet. Wah, Khalifah Ma'mun nggih prahara, nang ngono Quran darani makhluk wae ben kena ditekak-tekuk, ben kena dimodifikasi. Paham nggih? Khalifah Ma'mun lewat ultimatum sak Irak kon darani Quran makhluk. Dene tujuane yo Quran tetep pegangan, tapi dengan divonis makhluk ora kena dikorting, kena diskor. Jenenge darani makhluk kan kena ditekak-tekuk, kena diakali lah kamane. Dia tetep pegangan Islam tapi kena diakal. Wah, hampir tentang mati-matian. Wabe ulama nentang. Ulama bertimbali. Di depan umum, di corotan ini, di depan kepolisian, di depan militer, dia presiden. Ya Ahmad, mata kunuzil Quran. Menurut kamu Quran itu gimana? Dijaga apa gitu? Al-Quran kalamu. Quran itu ya kalamu. Qadimun am hadisun. Ya qadimun. Ya tapi kan suara wis kertas wis macam-macam mosok barani qadim. Pokoke kalamu qadim. Aku ra muni mushaf, pokoke kalamu napa? Qadim. Quran nggih napa? Qadim. Pondarane hadis ora gelem-gelem tenan. Karena Khalifah Ma'mun kuwasa dicekel cek di penjara. Di penjara ditutuki jenenge napa? Dianggap pemberontak, wani presiden. Nah, ini cerita Imam Syafi'i ya ono bediki ono nakali, tapi ono nakali ulama. Sampai niru ya ora apa-apa niru sak ulama. Bareng ulama do di penjara Imam Syafi'i meriang, waduh. Giliran aku diceluk, nak lugu melok di penjara. Imam Syafi'i diceluk. Cara saniki diinterogasi ya Abu Abdillah ya. Menurut kamu Quran qadim apa hadis? Imam Syafi'i ini sing terkenal gawe tauriyah. Al-Quran wa Taurat wa Zabur wal Injil kullu hadhihi hawadits. Taurat, Injil, Zabur, pokoknya kabeh kullu hadhihi hawadits. Penggemar Imam Syafi'i kecewa. Ternyata ulama sing dibangga-banggakan gledek darani Quran Zabur napa hadis. Tapi ngakali bantah kok bebas ini. Mergo dianggap sependapat dengan Khalifah. Barang takut murid-murid itu. Lho Mbah jenengan darani Quran hadis. Khalifah mau duwe itu aku ora tak delok tanganku. Maksudnya tanganku sing hadis ora kok Quran. Jadi dene kullu hadhihi hadis. Jadi kullu hadhihi dene delok tangane. Kabeh iki ku hadis. Maksudku tanganku iku ora kok Quran. Maksudku ya tanganku iku. Kalau mau sing bocor nafsire iku. Tapi dene sesuai kan. Ya bodoh dia pisan pindho. Sesuai kan kona.
sadar gak aman terus pindah ning masjid. Dadi yo mulane ngomong Syafi'i do seneng politik. Kiai-kiai Syafi'i seneng napa? Gara-gara ini Imam Syafi'i iki napa? Sambal kulo ning penjara nih. Dibebasno terus kapundhut nek mergo ning penjara amen disik. Mulane kesaksian putrane Ahmad bin Hanbal, mata abi bi asari siyat zaman al-Ma'mun, zaman al-Misbah. Bapakku mati tetap bekas siksaan zaman Khalifah sinten. Nah niku dibaro kae Quran. Quran itu terjaga. Sebab niku Ahmad bin Hanbal direwangi di penjara sampai kabundut. Akhirnya Irak revolusi. Ulama-ulama revolusi, Khalifah Ma'mun diwanti-wanti aja ngotak ngatek Quran. Quran kudu tetep darani qadim, darani napa? Qadim. Jadi sawise duwe korban, niku Ahmad bin Hanbal. Khalifah Ma'mun gak populer, dianggap wong sing ngawur. Dianggap wong sing napa? Ini kalau cerita ini ya, jadi dulu wong sing siap jadi martir Quran mulai Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu ngantos dugi saya sinten Ahmad. Imam Syafi'i milih minggat. Alasannya gampang deh. Ya bener ning Irak kesatria ra minggat. Tapi nak mati malah iso ngembangno Quran. Aduh minggat nak tetep iso ngembangno napa? Kere dene ning Mesir yo mazhab. Dasar nasib ape dari mazhab ning Baghdad dianggap kaul qadim, ning Mesir dianggap kaul ya menangan ae. Jadi ning wong alim ning ndi ada tetep wong alim. Misalnya kaya ulah urip ning ndi tetep darani ngalim, nek ngalim standar ning ndi kan ngalim. Nek aku kan ngenteni ning desa terbelakang. Misalnya kompetisi ning Rembang Kuala, Moro Gunung Kidul, cek Kuala Grian Jaya ya. Mau iku mesti ngalim sampean nek ning ndi. Kulo kanca kulo kok atas nyai teng Grian Jaya. Lho, kenapa ada ning Jawa ya habis aku. Niku sowan kulo kenalane Pangdam mbek gubernur. Lho kok iso kenal gubernur? Biasa ulama Ibu Umar, gubernur makili Umar, aku makili ulama. Jadi levelku ulama provinsi. Tapi ya provinsi Irian. Saleh ning Rembang Gus RT rantenge ra kayu. Isane tenang, kudu gede Irian Jaya. Pancane Pangdam, mergo dekne dianggap kiai level provinsi. Dolan mbek kula sak pesawat mbek Pangdam. Wong dino dinteni Pangdam kunjungan di Surabaya kula namung sempat sowan jenengan padha maten aku. Lho iso kenal Pangdam, kiai provinsi. Nah, mriko kiai apa? Apik cara kula lu fair, cara kula daripada ngiyai kompetisi gak kuat. Imam Syafi'i gitu. Beliau di Irak itu kuat, alim. Ketika di Mesir pertama diuji, 100 lama Mesir, ya tetap unggul. Fatwa. Nanti kabundut terbudi. Jadi Quran itu beberapa kali diusik keasliannya, diotak-atik justru sebagian itu oleh orang Islam sendiri. Jadi Khalifah Ma'mun nanti mendorong umat Islam disuruh meyakini nopo hadis. Dan efek dari dihadiskan tentu dianggap gak sah. Dan itu awal wong saenake dhewe tentang Quran. Dan itu bahaya. Dan itu nopo? Mane fasodaka wa lazim wonten napa jaminan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu napa. Ya artinya meskipun misalnya secara cetakan tuh ada missing font atau ada dropping, istilah ada yang benar. Kayak dulu ketika dicetak di Jerman, di Jepang zaman standar-standar dulu ya jelas sebenarnya. Paham ya? Terus niki apa ngaji niki kula niati karena ayat ini populer sekali. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidz. Teman-teman terus mang. Walaupun janalan teman-teman gawe sapa ingsun pisamai ing dalam langit, ingsun gawe burujan ing pira-pira burus. Burus niku tempat nggih burus ngoten mawon. Isnai acara tegese ora. Alhamdulillah rupane burus hamal wa taur wal jauza wa saraton wal asad wa sumbulan ora pati mana ni nama. Wal mizan wal aqrab wal qawas wal jadi wal daw wal qut. Wa ya utawi burus isnai acara kumana diru kawatib asapa. Yaiku nggon peredarane bintang kang 7, asayara kang mlaku terus. Walahu al-marih, siji marih, walahu alhamdu. Marih ku peredarane kambal wal aqrab wa jarrah. Walaha at-taur wal mizan wa atarid walahu al-jauza wa sumbulah. Wal qamar walahu as-saraton wa syamsu walaha al-asad. Wal mustara walahu al-qaus wal qut wa juhal walahu al-jadi wa dalal. Wa zayyana lan gawe pepait ingsun ha ing kawakib bil kawakib bitik saya kelan pira-pira perbintangan linadzina kedhe wong sing ningali kabeh
Wa hafidna halan jaga sapa ingsun ha ing ikilah kawakib utawa ing sama bisu iklan para bintang mingkuli setane sanging saben-saben setan rojimen kang dirajam marjumen kesinggang setan illa manis taraka sama lakin man istaraka sama tapi ne utai setan kang nyolong asama ing catatan aras setan yang berusaha mencuri catatan ning Lauh Mahfuz khotfahu tegese ing nyadap catatan ning langit. Jadi mulai dhisik setan wis cerdas ana sadap penyadap. Nak setan kepengin nyadap informasi ning langit, iku terus faat baru mongko ngantem ku ing setan apa sihabun apa lintang mubinun kan jelas. Nah cara kiye kuno niku setan nek munggah ning langit nyadap aras iku diantem lintang. Diantem lintang terus setan iku dadi gobi, dadi goblok idiot. Pas idiot terus jadi gerdu, jadi napa? Ini jadi kayak bilan, terbataran bilan itu ger. Nah kenapa gerdu kok goblok? Ora goblok piye? Wong mall ya akeh bocah akeh. Senengane ning bambu, ning pring-pring. Bambu rak hewan sing berduri pinggire WC. Gerdu senengane ndelik ning wit napa? Bambu, ning wit pring. Wit pring ora akeh rine pinggir WC. Mergo wis goblok, gak dia pertimbang. Delek ini kok gak kena, dene padha setane wae to. Rasa kerdu goblok-gobloke makhluk. Mergo setan sing nyadap Lauh Mahfuz diantem napa? Lintang. Iku terus uteke samper. Jadi idiot. Saking idiot wong dene iku duwe tempat persembunyian ning WC. Lho delek kamar tamu ayo kena bersih to steril. Wong delek kok ning napa? Lho golek wit sing apik akeh, wit-wit hias sak luwih indah. Golek wit kok wit pring sing durinya banyak. Ya ora ono wae ning duit duran ayo kena. Mergo wis goblok. Iki ono ulama sing tukang bagas gerdu yo. Ya kula ya nate cara kita buhilan bab gerdu. Ulama yo lucu-lucu. Wonten ulama sing aran kitab Al-Jan wal Marjan, spesial ngelola alam jin. Dadi ono ulama kepiyae memanage dihadap napa? Wae carane nernak napa? Kula niku ulama ilmu apa duwe. Cuma kula ya ora bakat dukun wae, tapi nek ilmune duwe. Lan kula nak diintimidasi dukun nggih tenang mawon, cara ilmu kathah masalah. Cuma sing alim wados kula ya ora usah napa? Dukun. Malah ora ono sumberang jala alim. Kabeh malah napa? Jane iki gak ada ilmu nek muga-muga di kitab bulan bab gerdu. Yo ulama sing aran kitab Al-Jan wal Marjan. Bab nerangno alam napa? Ora kaya kanca kula, wong dijadhi gurune di khatam jin, maca surat jin ping 9 ning masjid dhewe. Bareng lagi ping 3 juga diroti ku anjing buka dhewe angin buat melaju gitu. Wah, kesajane wis mandi. Tapi seru. Wis gak ditohake mata-mata. Jadi bareng mati malah apa? Ya tak kene ora yang mesti dhewe jin dapat tiba. Panjang pesantren yo ada, yo kok ono wong spesial di kadang nopo. Mau perkara ne jin iki iso gendang, nyolong rokok, nyolong wae malah rugi, lha tok sugih ora usah nyolong. Lha opo di kadang nopo? Terus lerane ku mesti murah, mau nyolong rokok. Kok ngono kok nyolong bintang film malah bar. Mana anda wae. Iku bukti nak selerane wis keliru. Selerane wis nopo? Utek nek elek, di selera yo keliru. Ya omong wis haram kli. Nek nanti dinya wartawan nanti kalau ngaji teng kita mriki. Pak Barat, mazhab Syafi'i itu membekas betul ya di Indonesia ini. Nah, kamu kok tahu ya maling kabeh mazhabnya napa? Syafi'i. Kodene ku trauma. Kan ya banyak kados tiang duwe bulus. Ya banyak seorang duwe rumatan napa bu? Terus penyu nggih kabeh. Tapi maling-maling itu bermacam Syafi'i. Dia ngerti nak bulus haram. Sing dicolong tetap wedhus. Mergo bulus. Ane maling sampean pokoke nak duwe kewan, misale sampean duwe ula sancak gubudi. Daginge kan kuat. Ula piton iki daginge ora ngarep dicolong. Mergo ula niku cara mazhab Syafi'i. Jadi colong wedhus mergo napa? Jadi maling lah iku bermazhab napa? Syafi'i. Umpama dekne mazhab Maliki ula lah yo dicolong mergo cara Imam Malik ula niku ta. Nek kula nate dinyak wartawan. Imam Syafi'i itu populer betul Bapak di Indonesia. Tekan maling lho mazhabe napa? Gak gelem nek nyolong orang-orang piton. Mergo napa? Lho gagak niku kan banyak orang koleksi
Teng bondir ngerti sing ilang yo kidang wedhus gagak ilang mergo napa? Ketek yo ora ilang mergo napa? Haram. Padahal cara Imam Malik liyane celeng liyane disebut Quran kan halal. Itu betapa populernya cinta Imam Syafi'i. Dan itu nyata, itu yang cerita saya wartawan Republika, dia itu meliput kerusuhan Mei zaman 9840 yang saya Pak Harto. Ini wonten yang Madura nyolong, ketemu podo nyolong, sitok daging asus, sitok daging sapi. Semua Madura tetap nyati. Milik saya halal daging sapi. Milik kamu daging aja haram. Oh podo-podo hasil colongan kalau sitok halal. Wah tertanam nih, magap napa? Sapi. Milik saya halal ini sapi, daging napa? Colongan kok. Amer muni milik saya napa? Halal. Ya repot banget. Saking populernya napa? Nggak tahu sapi. Paham ya, terus bertumbuh niku. Nah dari kitab-kitab kuno niku, napa? Setan sing ingin menyadap loh makhluk. Niku bareng diantem lintang, terus jadi godhok. Jadi napa? Idiot. Bareng dadi idiot, delik ning gone brain. Sing pinggire wis goblok, wis gak duwe pritu. Anjing delik ning gudang-gudang makanan kan yo akeh. Moluwak pejajan. Gone res. Mono goblok. Nang pring pinggir kali ini kemproh. Mergo wis napa? Goblok. Paham. Wal ardolan ing bumi. Fa'at ba'hu sihabun mubin. Kau kabun tegese lintang yudi urang padang apa lintang wayu priku lan iso ngobong apa lintang gu ing setan. Lah niki awis kidu utawa iso borongi apa lintang gu ing setan. Lah sing kaul terakhir niki sing dinut Imam Syafi'i. Au yuk biru utawa goblokno. Dadi ora nganti mati tapi dadi goblok iki ya wae dadi telmi. Au yuk biru utawa goblokno apa lintang gu ing setan. Terus kedua wal ardolan ing bumi macet naha gelar ingsun ha ing arep basarna tegese gelar ingsun ha ing arep wal penalan mibana ingsun ha ing arep wal penalan matang ingsun fiha ing dalem arep terwasi ing grogro gunung Jibalan ing grogro gunung sawah ditakang pupuk-pupuk kabeh li ala tataharroka supaya ora gerak apa iki lah bumi bi ahliha ing ahline bumi to kelawan ahline bumi penduduk bumi wa ambat nalan nukono ingsun fiha ing dalem arep mingkul isein sangi saben-saben perkara mauzunen kang terukur maklumin tegese ingkang terukur mukot daren kang wis den tentono to maklumin ingkang dibatasi wis dimaklumi diketahui ukurannya mukot daren kang den kira-kirano to kang den pastekno to mukot daren kang den kira-kirano kelawan tepat maksud mukot daren kang den kira-kirano kelawan tepat wajana lan gawe sapa ingsun piye lakum krana sira kabeh to manfaat kedue sira kabeh fiha ing dalam arat ma'aisha ing pira-pira penguripan Bila iklan yakminati mari sing pira-pira buah wal kububi lan pira-pira bijian. Wajah lan gawe sapa ingsun laku manfaat kedue sira kabeh. Man ing wong langsung kang ora ana sira kabeh laku maring mani pira zikina kelawan ngekeki rezeki kabeh. Kowe iku tak kei wong sing kowe dhewe ora nanggung rezekine iku menal abdi sing pira-pira budak wadawa bilan pira-pira kewan rumangkang walanami lan raja kaya cara iki kuwi manane raja kaya. Fa inna ma yarzuquhum wa mong pas ngene maringi rezeki ing kabeh sapa Allah. Wa min saenan ora ana te perkara iku illa indana utai ma iku zaidatun. In utai min iku zaidatun zaidah. Illa indana kecuali ana ing sanding ingsun khoza inuhu utawi khazanah isa. Ndak ada sesuatu kecuali aku sendirilah yang menjaga itu semua, sing ngatur rezekine. Mafatihu khoza ini tegese kunci-kunci khazanah rezekine isa. Wa manunazilu lan ora nurono ingsun. Wa manunazilu lan ora nurono ingsun bu ing isa utawa bu ing rezeki illa biqadarin kecuali kelawan kadar, kelawan ukuran maklumin kang wis tentono ala hasabil masalih sesuai kadar-kadar kemaslahatan wal barakah. Subhanahu wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanahu wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanahu wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati.